Lah ya, wis ning omah ae wis. Golek duit ya, Cah. Wah, enak golek duit. Lah kene. Penak apane Mas kene kudu ndrosor mlumah mlungker. Orang nyawang lu penak. Wong nak nyawangi penak ya gak ngerti kene. 16 cuma 16 cah, 16 cah, 16 cah, 16 Ada guys, lek gak pekan lek pekan mesti kono sing Aku ora dolan ning omah ae ngundang dangdut ngono cocok. Dangdutan karo AOE. Karo buka botol. Mas Ran makasih. No positif. Daripada turun dalan ra genah malahan. Mas Ran makasih. Ya turut dalan malah mbo, akeh sing ngerekam kok sampean. Yo marah yang suwo. Niat apik malah dadi salah kengkeng acuk. Bukan. Komen-komen boleh ajarno Mas Anggi Saifuddin, makasih. 16 ya. Mas Ran terima kasih. Triple yo. Lah ini udan-udan ini kene utuh gak situ udan iki kletek-kletek tok iki disampet Ya mau apa? Dek kene mari udan terus. mosok. Lha udane njaba sing teles sing jero no. Padahal yo gak lapo-lapo teles apa yo rek. Terima kasih. Iki mari ditutul saiki ngono ya. Teles. Ditutul apaan? Ditutul dasi. Wis bagus itu topi, ya masih topi. Masih sobat. Cobat apa sih namanya? Cobul. Oh. Coporan kuwi ya mane kok sembrono tak tuwapi lambemu lho kunku. Nah, itu sama kepleset. Kepleset ambil gitu ya. Ceko makasih. Kudune kan arek nom-nom iki kudune metu cah. Lah kon lha apa meneng ndek omah? Metu ning di udan yo terus. Ya metu menjero maneh. Makasih. Kita kalau Jero iki tak bunteli plastik. sapiro, nek mau tunjuk rumah penak makan. Tak buntel plastik yo. Sapiro. Waduh mau kancane. Oh, umume cah. Tak do sakmene. Sakmene, 3,5. Kan pas ngono tak do ini, tak ini 3,5. Ya papat kurang. Tak loro ta? Ini. Oh, ngerti nganggonanku bandi kerek kok. Aku banda dengan ngomongku bandi garage. Iki piye to iki? Cah, tak telar cah. Tak telar, ora ngerti garage bandi marah. Nara pisanan pasang rengket arah loro cekit-cekit. Mis rangian saya gede meletek dewek. Ayo upeng sik. Ya Allah Mas, mau gawe nganu aku. Apa? Metengku mendunduk. Coba untuk bacaan ini. Mendunduk sumpah mari mangan mau akeh aku. Ya wis. Makasih ya. Nggih Mas, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.